Dan tumbuhkan di dalam diri kita semuanya, yaitu adalah sifat sabar. Sabar wong Jawa sampun kulinten menawi kula sedaya menika wonten sederek ingkang pikantuk musibah, kula sami rikala dateng piyambakipun sing sabar, sing sabar, iki ujiane Gusti Allah. Kadang kala setunggaling kata sabar ini ketika mudah diucapkan, kadang kita sulit untuk menerapkan. Penerapan sabar dengan ikhlas menika dua hal yang saling berkaitan dan tidak bisa dipisah. Jadi antara sabar dan ikhlas menika dua kata yang memang menjadi ikatan yang tidak bisa dipisahkan antara keduanya. Jadi kalau bapak sedaya menika nindakaken kesabaran menika, sabar menika harus senantiasa menjadi sifat yang harus selalu menyertai kehidupan kita. Lalu kapan kita berlaku sabar dan taat kepada Allah? Apakah ini butuh kesabaran? Sangat-sangat butuh. Jadi wonten ing ibadah mahdhah, salat, poso, sedaya pangibadahan menika mbetahaken sabar. Jadi sabar yang pertama adalah sabar dalam rangka kita semua melaksanakan ketaatan kepada Allah. Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha. Dan perintahkanlah keluargamu mendirikan solat dan bersabarlah dalam memerintahkannya. Quran surat Toha ayat 132. Dados kula panjenengan sami menika nindakaken salat kedah nggadahi ada dasar wontenipun sifat sabar. Apalagi di waktu Ramadan, ibadah kula panjenengan sami salat menika yang biasanya kita semua kadang tidak terbiasa dengan salat lail. Saat ini dengan sholat taraweh, kula panjenengan sedaya tiap hari, tiap malam melaksanakan sholat taraweh. Kadang kita ikut sholat taraweh di masjid A, masjid B, dan sebagainya, beda imamnya. Menawi imamnya suratnya dawa, dawa menika, ini ujian bagi kita dalam ketaatan kepada Allah. Jadi perasaan kula panjenengan sami, ini imamnya dawa kae yen taraweh karo witir 11, kira-kira lagi itu rekaat keloro ketelu, pikirane kuwi gek cepet rampung 11 opo ikhlas, wis iki imame surate dawa, bismillah, tetep nindakake. Kadang kalau kula panjenengan sami menika ngraosaken. Ini ujian kesabaran dalam ketaatan kita kepada Allah. Ora gur nggon salat, nggon apa wae, poso nggih sami. Di siang hari, di waktu puasa kita ujiannya banyak. Saat ini pertanda Lebaran sudah mau dekat. Toko-toko pun rame nih. Pun rame iki ujian dalam ketaatan kepada Allah, diantaranya adalah di saat Lebaran sudah mau tiba, urungan yang separuh toko wis lekas do kebak. Padahal satu sisi kula panjenengan sami tansah harus istiqomah dalam ibadah. Ini ujian kesabaran. Sabar tetap dalam rangka kita ketaatan kepada Allah. Ingkang kaping kalih nggih menika sabar dalam menjauhi kemaksiatan. Insya Allah menawi bulan Ramadan menika yakin kula panjenengan sedaya ada sebuah kekuatan yang tidak kita rasakan di luar Ramadan. Jadi di Ramadan itu kula panjenengan sami ninggalke sunah wae rasane gelisah kok. Ninggalke kelangan sunah wae kadang kula panjenengan sami susah. Ora iso tarweh pisan, padahal tarweh menika hukumnya adalah sunnah, wonten rasa gelo susah ing kula panjenengan sedaya. Apalagi ketika kita ketinggalan yang wajib. Ini di bulan Ramadan. Ujian kesabaran menika rikala kula panjenengan sami sedaya mangke medal saking bulan Ramadan. Hubunganipun kalian sabar, anggenipun kula panjenengan sami menika ngedohi maksiat, sampun dipun contohaken Nabi Yusuf alaihi salam di saat itu digoda, diajak untuk berbuat yang tidak baik oleh istri dari Al-Aziz, Raja Mesir. Saat itu posisi sudah sepi dan sebagainya. Yusuf sebagai seorang pemuda ketika digoda oleh wanita cantik. Dan saat itu pada peluangnya banyak sekali. Tetapi Nabi Yusuf saat itu sifat sabarnya begitu kuat sehingga dia terhindar dari rayuan bujukan saat itu. Ini pertanda bahwa ini salah satu contoh bagaimana kita sabar dalam menjauhi kemaksiatan. Secara naluri samalah. Kiai kakung iruh wong ayu ku ya seneng nyawang. Kiai putri nyawang wong bagus, wong ganteng, secara naluriah sunnatullah ini sama. Maka inilah ujian bagi kula panjenengan sedaya bahwa kesabaran dalam menjauhi kemaksiatan dan termasuk hal-hal yang saat ini begitu menggoda. Sesuatu-sesuatu yang maksiat yang saat ini banyak bertebaran di tengah-tengah masyarakat. Ini ujian bagi kula panjenengan sami, apakah kita bisa sabar dalam menjauhi kemaksiatan. Yang ketiga adalah sabar dalam menerima takdir Allah. Fasbir li hukmi rabbik. Jadi kalau panjenengan sami menika, maka bersabarlah kamu untuk melaksanakan ketetapan Tuhanmu. Al-Insan ayat 21. Bahwa takdir Allah itu menurut manusia kadang kala wonten takdir baik dan buruk. Tumraping kula panjenengan sami kadang kala kula panjenengan sami ngraosaken bilih ketentuan Allah, takdir Allah menika rikala kula panjenengan sami ngraosaken ini tidak baik, kadang rasa khusnudzon kepada Allah hilang. Gusti Allah ya adil karo aku, wong aku sregep ngibadah kok uripku kaya ngene. Padahal di balik semua itu justru ujian takdir Allah itu yang paling berat, bukan ujian sing wujude kesusahan. Bukan yang berupa kesedihan, justru ujian dari Allah yang berat itu ujian yang wujudnya kenikmatan. Sing wujude kesenangan menika ujian yang paling berat bagi manusia dibanding ujian sing wujude kesusahan ataupun kesedihan. Di saat kula panjenengan sami diparingi rada awake ra penak, rada sedih, niki kula panjenengan sami sok-sok luwih cerak karo Gusti Allah. Ananging rikala diuji dengan kenikmatan sing akeh, nyepai arep bodo, dite nglumpuk akeh, kepencut blonjo, rikala wektu salat kadang kala malah kalah karo sing iki. Ujian yang lebih berat itu ujian yang wujudnya kesenangan. No. Kadang yang rikala seneng menika sok kadang kala kula panjenengan sami menika sok kadang rada nglaleke Gusti Allah, rumangsa iki sing golek aku, sing usaha aku, sing ngecakake aku sak karepe dhewe. Padahal ini yang paling berat bagi Allah dan nanti perhitungan kita di hari akhir lebih berat daripada ketika kita diuji Allah dengan hal-hal yang kurang menyenangkan bagi kita. Bagi Allah, bagi orang yang beriman, semua ujian itu pasti yang terbaik. Allah nentokaken dhateng kula panjenengan sami menika, pasti semua takdir Allah itu terbaik. Cuma hanya kita sendiri yang menerima, penerimaan kita seharusnya selalu berhusnudzon kepada Allah. Ujian-ujian wujudipun musibah kula panjenengan sami kadang kala wonten sing kelangan bondo, kelangan sederek, keluarga lan sak panunggalane. Jelas Allah nganjuraken, Rasulullah nganjuraken dhateng kula panjenengan sami, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, diteruske kanthi doa Allahumma ajirni fi musibati wa hlufli khairum minha. Duh Gusti Allah, mugi paduka paring ganjaran awit sedaya ingkang sampun paduka ujiaken dhateng kawula, lan paduka gentos kanthi sesuatu yang lebih baik. Ini doa kula panjenengan sami rikala kula panjenengan sami menika pikantuk musibah saking Allah. Allahumma ajirni fi musibati wa hlufli khairum minha. Lain wis awake dhewe ndonga dhateng Allah yen bar diparingi ujian misale kelangan sedikit harta, lalu kita berdoa kepada Allah, berarti kita yakin Allah akan mengganti dengan yang lebih baik. Dan itu yakin. Karena ud'uni astajib lakum dan sesungguhnya inna wa'dallahi haqqon. Janji Allah itu akan selalu benar. Kalau sudah berjanji, sira donga mesti tak ijabahi. Insyaallah sak samunipun wonten ujian dateng kula panjenengan sami donga dateng Allah, Allah mesti bakal paring ingkang langkung sae tinimbang ingkang sampun dipun pendet dening Allah Subhanahu wa taala. Maka intinya dalam soal sabar, Al-Imran ayat 200, ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Jadi intinya kula panjenengan sedaya, menawi kula panjenengan sami saged bersabar dan tetap dalam kesabaran itu dan tetap dalam pendirian juga di negeri itu, maka bertakwalah kepada Allah la'allakum tuflihun, supados kula panjenengan sami dados tiyang ingkang untung. Intinya dibalik semua yang telah dikodarkan Allah kepada kita, yang telah ditakdirkan, ditetapkan Allah kepada kita, jika kita bersabar pasti kita akan menjadi orang yang beruntung. Wong-wong sing untung itu nanti yang mendapat rahmat Allah dengan bersabar dan ikhlas, insya Allah balasannya itu tidak lain dan tidak bukan hanya surga, hanya jannah yang telah disiapkan Allah bagi kita semua. Mudah-mudahan kita semua dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah, dalam rangka menjauhi kemaksiatan dan menerima segala ketentuan Allah, kita bisa bersabar dan berikhlas sehingga keberuntungan itu di dunia dan akhirat itu kita dapatkan, sehingga ketika kita sowan wonten ngarsa dalem Allah wonten ing kahanan ingkang husnul khotimah dan saged dipun kempalaken dhateng tiyang-tiyang ingkang tansah dipun paringi rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pesan dari saya di akhir di Ramadan ini, monggo infak sedekah sebagian dari harta kita, monggo kula panjenengan sami ingkang gadhah zakat insyaallah dipun siapaken, dipun rencanakaken, semoga samangke saged dipun titipaken dhateng Lazismu baik tingkat cabang maupun tingkat daerah sehingga akan lebih bermanfaat bagi umat. Saking kawula cekap semanten, kathah lepat anggen kawula matur nyuwun agung samudra sami, billahi taufik wal hidayah, fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.